Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho lho. Lha iki. Sik lur, iki mau ngarep salam ya to. Lha kok ngerti dalane kok wis teko protelon iki nyandi, Mang? Tapi pingkon nek rono tembusane anu. Oh, kuwi ding. Cakruk iki, ya to. Cakruk iki ambil ngiri. Nurut jalan iki ke daerah ngendi dek? Iya bener. Kerajaan. Kerajaan. Jalannya seperti ini. Terus engko enek perapatan sampean ngetan. Berarti iki perapatane. Ngetan krono ngiri. Kene iki rada sitine nggone koncane Mas ora. Tapi mesti ora. Lah iya, kek engko jaman budal neh. Lah ya piye benake? Mulih. Oh, oke. Okay. Kene iki ngetan nggih. Rasida berarti ya. Dek kan yo nikahe bareng karo awake dhewe lho, Dik. Dek seriku jagong bayi yang meneng melahirkan. Oh, jembatan. Oh, bener iki lho, jembatan gantung warna-warni. Ya, Dik. Wis foto iki. Foto iki. Waduh, ini masa aku ngerekam karo nyekel HP, masa? Eh? Oh iya, ngerekam karo nyekel nyetir. Iya, iya. Makasih ya, Dek. Jembatan Trunorejo. Dek. Gurih enak enggak? Nyawa dek. Yang ke sabun dok, puluh ewu. Eh, ini ngono kuwi lho dek, nggone sabun. Puluh ewu telu lho dek. Kok jagong kado bareng. Piye ora ono lho sisa nomah cedak. Eh? Oke. Ya wis anu. Leren sik dulur adan. Metu ku SD. Dik tau SD kae. Mana wene? Alhamdulillah. Dite kok.